Tungsung penangise wong wedi mati. Oh. Permainan bayangan. Kesenian wayang kulit telah ada di Nusantara sejak berabad-abad lalu. Variannya pun bermacam-macam, dengan berbagai wujud dan ciri yang ada di tiap pulau dan daerah. Salah satunya adalah kesenian wayang kulit gaya Kedu Wonosaban yang berkembang di Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah. Ki Anom Suroso sudah menggeluti dunia pedalangan sejak ia duduk di bangku sekolah dasar. Ia belajar dengan cara mengamati aksi ayahnya yang juga seorang dalang di depan kelir. Mulai ngringgit nyepeng wayang kulit menika tahun 1960 menika kula pun nyepeng ringgit, pun dalang. Menika nuwun sewu, rumaos kula, kula mbot dereng nate dipun wulang carane wayang perang, carane nyritakake nek Werkudara kudu ngene, Janaka swarane kudu ini, mboten. Dados kula saged ngringgit menika namung ningali suwargi bapak anggenipun ngringgit pakeliran wonten tanggapan. Dados kula kantongi wonten pikiran, lajeng kula cakaken kok saged. Dados kula menika ngringgit, nuwun sewu, mboten wonten gurunipun, amargi jaman riyin mboten wonten sekolahan pedalangan Wonosobo. Suwargi Kang Mas menika rak nyuwun prisa, "Pak, nek lampahan ngeten si urut-urute pripun?" Lajeng bapak ndongeng. "Oh, iki jejere iki, oh, perang kembang iki, lebar gara-gara bambangan apa nang pertapan iki satur sing ngene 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 ngene." Namung ngaten menika. Dados mongko riyen menika mboten tertulis. Wayang kulit gaya Kedu Wonosaban ini berbeda dari gaya-gaya lain seperti Yogyakarta, Surakarta, Banyumasan, maupun gaya Kedu lain seperti Bagelenan dan Menorehan. Bah, menika ngaten, Mas, nggih. Sak pak nganu pangertosan kula. Nggih. Rumiyin niku wong jaman kina nggih. Teng dusun niku mlak nganu. Niku sing bedakaken nek yojan niku grimingan utawi glenukan niku cekap gender. Nggih. Lajeng menawi Kedu niku wonten gender, lajeng slentem, lajeng demung, saron. Ngoten. Mung tutukane niku, pukulane niku, tutukane niku tipis-tipis. Ngaten. Nek Wonosaban menawi kula ngraos, kula ingkang kula raosaken nggih. Kados niku nganu renes niku napa nggih? Langkung janipun nek kula ngraosaken niku lajeng konek lembut. Nggih, raose niku lembut. Nggih. Lah, nek Banyumasan niku cara nganu kula niku umpamine dugi masakan utawi ngoten niku seger. Nggih. Nek Banyumas niku pun seger. Nek Kedu niku mboten dipun serat mawi buku, mboten. Namung napa nggih saking niku mawon. Napa mung mireng. Nggih. Nggih, turun temurun mung kaya niku, ngoten. Turine nek glenukan nganu sedhe niku ki glenukane panjang, Mas. Ngoten. Seluke nggih panjang, Mas. Dados menawi umpamine wonten turun, lho, nek panjang mas niku lak yujan utawi ni ngen bakune niku. Niku kula dhek mboten mangertos nggih. Wong awit Kedu niku nggih mung ngene tutur tinular. Wong pancen mboten wonten bukunipun lan mboten dipukoni lah. Nggih. Nek Wonosaban niku nek raos kula niku nggih pancen kula raos nggih benten lah. Antawisipun Yojan, Solo, Banyumas niku pancen benten piyambak. Teng raos niku pun nggih dasare kula napa amargi kula teng Wonosobo, lajeng kenali kalih ngertose kalih Kedu Wonosobo niku teng raos niku raose niku cara bobot niku antep. Kula niku mung kepengin ngeten, Mas. Kedu Wonosobo niku sepisan nggih ampun ngantos punah. Nggih. Eman-eman. Mboten sedaya niku daerah niku duwe niku mboten. Nek Kedu Wonosobo niku kula ngraosaken niku hebat. Hebate napa? Ringgite wonten. Wonten piyambak. Lah niku. Lah nek gamelan niku rak sami mawon gamelan. Niku hebate. Harapan kula, pikajengan kula niku kepengin monggo sing menapa lare sing tesih nem-nem sing seneng remen menggeluti kalih seni Jawi, khususipun nganu ringgit, monggo lah sami yo seneng sinau, sami yo gelem sinau gagrak Kedu Wonosaban. Salah satu hal yang menjadi ciri pedalangan Jawa ialah adanya senandung pembangun suasana atau sulukan. Wayang kulit gaya Kedu Wonosaban pun memiliki suluk yang khas, di samping suluk-suluk gaya Kedu yang umum. Uncung-uncung trempalung Udan Barat Kyai Temenggung Kumebyar tutu lidah mencorong tutu rembulan yaiku gegering segara. Perbedaan antara Kedu Menoreh, Bagelen dan Wonosaban itu ada. Pertama, kalau Kedu Wonosobo itu diiringan, kemudian digenukan, kemudian di blegering wayang. Terutama kalau blegering wayang itu disunggingan. Kalau Kedu Bagelen sama Menoreh motifnya lebih bervariatif. Tapi kalau Kedu Wonosaban selagi niku tokohe gagahan masih satu identik yang sama. Kemudian untuk genukan, Kedu Menoreh dan Bagelen mboten nganggo demung saron slentem. Tapi di Kedu Wonosaban di setiap adegan, setiap jejeran genukan selain menggunakan gender itu menggunakan slentem, demung, saron. Sesekali diiringi oleh kendang. Ngaten niku, Mas. Kalau dari segi sulukan di Wonosobo ada sulukan Mego, ada sulukan Ngaraswangi. Ngaraswangi itu kalau di daerah Jogja, Solo, mungkin di Kedu Temanggung dan Bagelen mungkin istilahnya telutur. Kalau di Wonosobo istilahnya Ngaraswangi namanya. Dengan notasi yang tentunya sangat berbeda dengan notasi-notasi yang sudah ada, yang sudah banyak dikenal. Bicara tentang wayang Kedu, tentu tak dapat dilepaskan pula dari aspek peraga atau boneka wayang yang digunakan. Sepintas bentuk wayang kulit Kedu tak jauh berbeda dari wayang kulit Jawa pada umumnya. Namun, ada banyak hal unik yang akan kita temukan jika mengamatinya secara lebih seksama. Menawi ringgit Kedu niku nggih pertama nggih saking kapangan, ping kalihipun nggih saking pahatan. Dados sedaya wonten perbedaanipun antarane Kedu kaliyan Mataram. Ngaten. Dados misale dong mahat ngaten niku, misale ndamel nggen sumping mas-masan niku nek sing asli Kedu pembubuk sigar mas-masan namung setunggal, tapi nek Mentaraman kan kalih. Lajeng isen-isen sumping nggih uga beda malih menika. Dados cara dalem ya pancen mlajari ngaten menika memang perlu wektu, pramila dalem matur nuwun amargi wayang Kedu menika niku masa depane niku soale niku dados barang sing antik digoleki, amargi menika bebet daerah tanah Jawa niku riyin kan wayang Kedu menika. Ini adalah Bejong Ganom, tokoh jelmaan Raden Gatot Kaca yang hanya dapat dijumpai pada wayang kulit gaya Kedu Wonosaban. Tampilannya sangatlah mencolok, berupa kera tak berekor yang sekujur tubuhnya berwarna hijau. Wayang kulit gaya Kedu Wonosaban. Sejak zaman dahulu, kawasan eks-karesidenan Kedu telah masyhur akan keseniannya yang kental akan nuansa spiritual, agraris, dan kerakyatan. Wilayahnya yang strategis di antara berbagai pusat kebudayaan banyak memberikan sumbangsih bagi kekayaan unsur budaya Kedu hingga saat ini. Salah satu daerah yang termasuk dalam cakupan budaya Kedu adalah Kabupaten Wonosobo yang posisinya kita berada di sebelah barat. Kita atau Wonosobo berada tepat di jantung Pulau Jawa. Eksistensi budaya asli lokal pun masih tetap terpelihara. Hari ini, satu generasi yang masih menguri-nguri wayang Kedu itu adalah Ki Anom Suroso dan putra beliau namanya Mas Agus Suprastio. Sementara kondisi masyarakat, ketertarikan akan budaya wayang Kedu pun juga semakin turun dari generasi ke generasi. Karenanya, siapa lagi kalau bukan kita untuk terus mengembangkan sekaligus melestarikan wayang Kedu Wonosobo ini? Karenanya, supaya ke depan tidak hilang, perlu kita buat literasi-literasi sekaligus dokumentasi-dokumentasi agar kelak selain secara terdokumentasi baik, juga secara pelaku-pelaku terus kita kembangkan. Harapannya nanti akan muncul generasi-generasi lain yang akan terus melestarikan wayang Kedu Gagrak Wonosaban. Sayangnya, kini tak banyak orang tahu tentang tokoh Brecongganom dan kisah yang meliputinya, magisnya suluk dan gelenukan yang mengiringinya, atau kesan lugu dan tegas yang muncul dari bentuk tatahan dan sunggingannya. Wayang kulit gaya Kedu Wonosaban kini kian tertutup oleh gaya lain yang lebih populer, atau bahkan kesenian modern yang membanjiri media elektronik kita. Ki Agus Prasetyo adalah satu dari segelintir dalang muda yang hingga kini masih berjuang mempertahankan eksistensi wayang Kedu di Wonosobo.